singa lomba. Kaya porombang jadi Samyang ampe lupa cara nata sore kaki janji sabar ora kasusu awake cembar-cembar wetang jae go tulak angin wis duwe dhewe kok isih pengin lakuwi wong serakah sanjang kalawan nepang bal-balan kaose biru galu-galan aja ditiru iki mau gending apa mak Asmarandana sing sinden sapa Ibu Dewi Marhening sih nduk kok dadak nganggo mandeg aku arep nyuwun tanduk kok nggih re nek mung pisan wae urung krasa kok nduk minimal dua kali sing ping-ping nduk iki dijenglengke ya nduk nggo tamba sumuk iya ngesake swarane sapa Pesinden saka Jerman kuwi nggih. Sapa to, Mak? Mbak Harjutri. Apa isih iso bahasa Jawa? Sing nang kono iki pirang dina seminggu kok selali bahasane iki apa arep disiki apa? Monggo Mbak Harjutri dipun aturaken padha ngangka kalih. Yeah.
kanca-kanca ketok le padha sregep meh tenan kok nduk. Sing ora seneng iki kepiye to nggir wong bengi iki pancen mulya tenan. Mulyane nganggo dasar apa? Sing ora mulya kepiye to nggir? Tarupe jembar bawira, panggunge bakoh, lampune teng klencar. Konsumsi banyu mili coba to. Apa ora mulya awake dhewe bengi iki nduk? Ya mung emane kok letih kok adoh men ya nggir. Letih adoh piye? Aku iki kelingan sowan nang angkasa pura dua iki taun 2003. Iya. Iki 2008 lah kok adoh men letih ya nduk. Sojo macem-macem. Kabeh nonton kondisi karo situasi. Iya. Monggo panjenenganken Bu. Bocah ayu. Ana ing apa, Mak? Iki awake dhewe wis mendarat ning Bandara Soekarno-Hatta Cengkareng ya, Ngger. Wong ora numpak pesawat kok mendarat to, Yung. Sing tak karepake mendarat kuwi awake dhewe sak kanca wis kelakon sono ning Bandara Soekarno-Hatta kene. Oh, ngono to, Yung. Iya. Iki dalam rangka apa to, Mak?